Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahardikeng tias mugi sih wiloso wilasaning Gusti ingkang dahat katedha kalingga murda. Luwindring sih Pudiastawa ingkang tansah rumambat ing saranduning badan. Wonten keparengipun jasad kula nothok korining wicara hambabar salokaning jagat. Tebik-tebik iman pasang kaliman tabit. Rambut kang cedak meripat manggis kang awarna kuning. Mugi kinalisna bendu panyendu jinaketna ing puji rahayu. Agen kula ngemban jejibahan luhur. Kepareng mratitesaken menggah tata urut lampahing adicara ingkang sampun rinantam dening para keluarga. Namung saderengipun semonggo kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja dalasan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing ari kalenggahan enjang punika dinten Sabtu Wage Surya 17 Januari 2026. Kula dalasan panjenengan sedaya saged angestreni menggah dawuhipun Roro Firda Aini Azizah sarjana ekonomi ingkang samangke nedya kadhawuhaken kalian Bagus Erta Dita Pratana ahli madya pelayaran ahli nautika kalih bebasan umbul-umbul rontek mirong kampuh bondan tanpa ratu. Bebasan putung binalangake remuk sinaurake ing pramila semonggo kula dherekaken lampahing adicara ingkang sampun rinantam. Kapurwagan lumaraping Sri Temanten Putri saking Wisma Gantos Busana ingkang samangke kaboyong tumuju dhateng sasana rinengga. Sasampunipun lenggah anggana raras wonten ing kursi pinajang sumusul adicara ingkang kalih nurinjih pisuwanipun Bagus Erta Dita Pratama nurinjih temanten kakung ingkang girubyuk para kadang warga Wandawa nuli kapasrahaken dumateng panjenenganipun Ibu Sri Surani sarjana pendidikan. Atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suntantoko almarhum. Samangke pinaragan panjenenganipun Bapak Gunarjo sarjana pendidikan. Tumuli katampi panjenenganipun Bapak Joko Purwanto minangka sure sarira saking panjenenganipun almarhum Bapak Usman Nuryadi dalasan Ibu Sri Surani. Jumenengipun Bapak Joko Purwanto jinajaran panjenenganipun Bapak Kiai Haji Khairul Ahmad